Nah, 2.500 oleh telu bolo. Lho. 2.500 3 ekor. Betina semua. Kumpung ini tambah iki. Berarti mau sing telu 2.500 to, Mas. Oh, sing tambah iki piro? Awal lagu. Iki mau adol wedhus ya lucu to, Lur. Piye ngono lho, Lur. Tak tekoni jerene ora kleru nang regane lho. Pane bener lho, 2.500 oleh telu. Iki tambah iku. Terus iku dirego piro sing papat iki? Lek beda kabeh. Papat iki piro? Dik pikirne. Kok ayo papat iki. Oke bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini keberadaan Marvis Official di desa Suluk lagi bolo nggih, desa Suluk, Kabupaten Madiun, Jawa Timur, di tempatnya Mas Undin, tepatnya iki nang Randu bolo ya, nang Randu iki ya. Hari ini kita liputan kambing jantan. Ini jantan tuh masih Mas? Jantan iki bolo ya, jantan. Umurnya berapa Mas Undin? Umurnya 4 bulan bolo ya. Engko eneng piro Mas Udin sing dijual Mas Udin? 6 ekor berarti iki sing ning njaba iki jantan iki. Umure patang sasi Mas ya. Patang sasi Mas ya. Patang sasi. Metu Mas. Iki eneng-eneng telu. Apa metu apa ya Mas ya? Ora apa bolo. Tak sepelisan ben metu bolo ben penak lamun ndelok bolo ya. Iki umure padha Mas nang jero Mas? Umurnya 3 bulan setengah. Jantan, betina semua. Oh betina, berarti yang di dalam ini betina bolong iki. Betina harus di bawah iki jantan iki. Sementara yang dikeluarkan di kandang sini soalnya ada 2 lur ya. Kandangnya maksudnya ada 2. Yang 2 nang ora Mas? Engko tak sepilih sisan Mas Udin ya. Kita jadikan satu judul yang kita awali dari sini dulu. Mas Udin ki sing mulai anu Mas. Wis rasa perkenalan soalnya yo wis tahu kenal lokasinya nang Madiun, Desa Suluk, Ngerandut Mas Udin bolo ya. Kita awali dari sini dulu Mas Udin. Ini Mas Udin. Yang kepala hitam jantan umur 4 bulan Mas Udin nggih. Saya tak sepilih cedek Mas yo. Wah iki pasune yo apik lho bolo iki bolo. Requestmu bolo iki bolo. Tahun pacek dari Mas Udin, umurnya patang sasi. Anak ini gue siapa? Anaknya nang dhuwur. Oh bapaknya nang dhuwur nggih bolo oke siap. Langsung cek harga, bocori harga berapa Mas Udin? 3,5. Lah dalah iki lho bolo. Net apa nego? Net. Nego buri. Iki petong halus lho iki lur. Petong halus iki lur. Negone oleh neng petunge neng buri layar alias nomor WA ono Mas Udin ya? Iya. Jantan umurnya 4 bulan niki, spek kepala hitam. Kita sepilne. Oh, kadang pengen ngerti pasungane kaya apa to bolo. Ya ngono iki lur ya, kupinge nemplek uga renggang. Aku pengen nemplek ora pisah maksudnya bolo. Ora pisah iki bolo ya. Iki dibahas kerandae ora bolo? Keranda ada tapi. Kerandae ada neng lebih jelasnya nanti japri saja Mas Udin ya. Gak usah diperlu, gak usah anu lho dibahas kerandae lur ya iki. Iki yang pertama iki. Yang kedua kepala merah. Tergolong kepala merah dawuk bolo iki ya. Umurnya ya sama 4 bulan Mas. Metu saiki Mas Udin. Nah, requestmu bolo ya, ini hadir lagi iki bolo ya. Saya tak sepilih Mas Udin ya. Alon Mas Udin ya. Nih, lanjut lagi. Terus iki umurnya patang sasi. Tunggalan ini nggih, sak babon. Mboten. Oh beda babon. Oh beda bapak tapi babone siji, ngoten. Tunggal bapak siji babon. Oh tunggal bapak siji babon. Tunggal sogok siji gowo bolo iki. Nah, dalah iki lho bolo iki. Wis regane pira Mas iki Mas? 2.000. 2 juta. Jale tak sepilih sing cedhek sing rega 2 juta iki bolo. Nah iki lho bolo requestmu. Sangat terjangkau. Ramah di kantong ramah di kantong Mas ya. Ramah di kantong spek tanen iki dur ya. 2 juta. Sik 2 juta. 2 juta cukup kandang. Cukup kandang bolo iki. Spek tanen ramah di kantong iki. Wah, lemu to Mas ya wedhus ya. Nah, pakane apa Mas pakane? Pakane raban. Oke, bolo. Dot ora Mas iki Mas? Dot. Mboten dot nggih. Oke, terus lanjut. Iki Mas, engko tak sepine sing tinggi Facebook Mas ya. Sampeyan lebone sik, engko tak tokne nes dilut. Nah. Sing kepala hitam tadi harganya 3,5 Mas yo. 3,5. Terus sing kepala merah tadi 2.000 bolo alias 2 juta. Nah iki cukup kandang bolo ya.
Di sini Mas Udin ada dua gedang sih telepon sih boleh ya. Kayak bener telepon sih tak sepilin nih boleh ya. Ini teleponnya. Aku tak sepilin nih. Ini pas kebetulan kita sambil silaturahmi ada materi yang dijual tempatnya Mas Udin. Umurannya berapa Mas Udin? Umurnya berapa? 3 bulan setengah. Umur 3 bulan setengah. Betina semua nggih? Betina. Iki satu apa to Mas? Iki 2 babon. Oh, 2 induk keluar 3 sampai boleh ya. Terus diawali dari yang dawuk dulu betina Mas. Iki sing dawuk Mas. Piro Mas jale? Sing spek ngono kuwi Mas. Borongan 2.500. Hah? 2.500 regane? Yo borongan. Lek diborong 2.500. Berarti 2.500 ya toh? Iki 2.500 telu. 2.500 telu. Iya. Oh, gak kleru to Mas? Oga. Dari sitoke piro terusan? Ya wis borongan Mas. Iki tenan ora to Mas jane? Tenan iki. Kok gak kleru kowe kok? Ora. Heh? Iki lho lur jale lho 2.500 oleh. Oh, maksudnya 2.500 oleh telu. Iya lah telu. Ya Allah, iki lho bolo. Iki engko ki sampe lek kleru lho Mas. Oh gak ya? Oh gak kemurahan le madol. Yo gak Wis regane. regone. Jare ben metu Mas sing 2.500 iki Mas jale oleh telu. Awas, sikile awas. Nah, iki lho bolo. Iki 2.500 awas sikile. Nah, 2.500 oleh telu lho bolo. Ya to Mas bener to Mas Udin? Nah, 2.500 oleh telu bolo. Lho. 2.500 3 ekor. Betina semua. Kumpung eneng wektu tak konten bolo iki bolo ya. Nah, wah, bola-bola tak jelasnya ae bolo sama aku lek kleru yang regani lho bolo. Kok gak ya Mas ya? 2.500 telu to? Bener? Hah? Kasih to iki. Hah? Sambi guyon iki bolo, sambi guyon bolo iki. Keneng neh lur, lur. Eneng neh kayak bolo ya. Ae tekon neh, kepala hitam, kupingnya dua sak iblah kayak bola. Iki lanang wedok Mas Udin. Wedok neh iki tambah iki. Nah, iki tambah iki. Berarti mau sing 3,5 to Mas. Oh, sing tambah iki piro? Lagu. Iki wadul wedhus ya lucu to lur. Piye ngono lho lur. Tak tekoni jerene ora kleru nang regani lho. Pane bener lho 2,5 oleh telu. Iki tambah iku. Terus iku dirego piro sing papat iki lek beda kabeh? Papat iki. Piro? Dipikir neh. Papat 5. Datar ini jale. Pas ekor 5.000 bolo wedok kabeh iki lho ya. 4 ekor 5 juta, malah murah nih gilur requestmu hari kita readykan hari ini 5 ekor. Iki katik koyo ngene lur, katik obral gede iki lur ning gone anu lur. Mas, iki mau ceritane iki trah ya todol murah kok ken wedhus apa piye Mas? Wis ra di duit. Ya Allah, kentekan pakan ngono ya. Ya oke. Nah lur. 4 ekor 5 juta Mas ya. Minggu sik oleh dikurangi ora Mas? Heeh. Kok oleh harga pas ya. Harga pas harga kandang bolo ya. Kingko kira-kira anu Mas, priangkir apa dereng Mas? Lek keluar luar Ponorogo Madiun Mas. Urung Mas. Dereng. Kalau wilayah Madiun sini mungkin sudah priangkir. Diantar sendiri mungkin apa diterne ekspedisi? Antar sendiri ke. Intine iki lek wilayah Madiune sampun priangkir atau Mas Udin ya? Ponorogo pripun? Tambah ongkir saiki lah, tambah bensin. Nah, oke bolo ya iki lho bolo. 5 juta 4 ekor. Terus sing apa jenenge sing lanang mau 3,5 Mas yo. 3,5 karo 2.000 bolo ya. Wedhus 6 duite piro lho yo lho yo. 5.000 terus 7.000 karo oleh anu lho oleh 6 lho ya iki. Siap.
Sik. Terus iki dilebokne ganti kandang. Nah, ganti kandang bolo ya. Ganti kandang. Ada 2 kandang bolo tak sepine sisan sing nang kono sing ngene sitok lur jemble lur ya. Awas jumetu sik dilepon kabeh lur, dilepon kabeh lur ya. Ganti materi lur ya. Sip. Sing kene Mas kosong Mas. Kosong seperti ini mboten enten dijual. Kosong nggih. Sementara yang di sini kandang sebelah sini tidak ada yang dijual bola ya. Tidak ada yang dijual. Masih untuk tahap pengembangan sendiri untuk breeding dewi bola ya. Iki jimate Mas jimate Mas Udin iki lho ya. Langsung pindah kandang. Wah, gremis Mas. Iki lor, lokasine niki. Hutan ora tuntas ya? Oke, pakane iki bola. Pakane kulit telo. Ora mendem. Aman. Karena efek samping. Oke bola ditutne ke bola Mas Udin ke lur. Tutne kandangnya nang dhuwur lur, kandangnya Mas Udin. Nanti tak kasih alamat lengkap. Pokoknya dalannya penak lur, saka arah Madiun kuwi iso. Saka arah Madiun jalan raya nang Bel, belok kanan. Pokoknya niki disone Suluk Ngrandu bola ya. Langsung gas nang kandang sing sijine. Dus 13 pakane sakmono lho bola. Kaya jan mentolo. Ya jan mentolo, jan siya kowe. Padahal wedhus sing rego 4-5 juta wae nang lur. Nah, iki lho. Iki. Abang-abang bola. Topakan sik apa tak sepil sik? Topakan sik apa tak sepil sik? Disepil sik. Sing ndi? Apa lho? Sing dijual 1 ekor. Ngene. Kayak gini yo kayak paras-paras pedes lur. Di kae jale. Sitok kuwi to, Mas? Iya. Sik lur. Jare taruh duit ya. Halo, ngangek-ngangek kalau bola. Kok kuwi? Warnane kok dawa kabeh to bola niki bola. Ada satu materi lagi di kandang Mas Udin. Iki bola ya. Dribul. Oke, siap. Jadi ditokne kene, tak sepile kon jogo. Nah, iki lho bola iki. Oh, wedok pisan iki bola. Wedok iki bola. Umure berapa, Mas Din? Oh. Rong sasi. Kok adol piro sing iki? Sing kene sitok iki. Piro? Heh? Adol 1000 kuwi berarti 1 juta ngono? Iya. Piye net apa nego? Kuwi net kuwi. Net iki lur. Iki ya tah barangnya kaya ngene lho bola. 1000 bola iki bola ya. Neng spek telingane ya lumayan bola ya. Terus iki bahan calon babon ya lumayan lah bola ya. Sampe nilai dhewe. Bulune ya wis kuwandel. Untuk spek pasungnya ya semono lah, regane 1 juta Mas ya. Regane 1 juta. Cuman iki ya net lho bola ya. Net tidak boleh ditawar Mas ya. Ora oleh kowe net-netan iki lho. Kowe lho ya. Berarti karo kandang sing nang sor mau piro Mas? 6, 7 Mas ya? Itu. 7 ekor bola ya. Nah, info lanjut nanti bisa langsung hubungi nomornya Mas Udin bola. Sing sampean jual nang sor mau to? Oh, jantan iki. Kabeh mau Mas. Berarti sempe-sempe piro mau siji? 6 ya? 6. Bapak iki? Lah, Kang apa sih to? Oga. Lah, iki lho lur. Lek pengen ngerti sempe-sempene Mas Udin sing dijual mau nggih. Seduwo ya Mas ya mau nggih, Mas. Iki jantan iki, bapak iki. Nah, makanya Mas Udin mau bisa sebutkan kerandae nyatani iki bapak iki. Iki cara kerandae ini siapa Mas? Aku pengen ngerti bisa. Iki jalure lho. Jalure ngoten nggih. Tapi ke bawah-bawah iki ora paham tapi Nah. empok-empokane
Intine mbuh tiba buyut, mbuh tiba putu, mbuh canggah, mbuh wareng, mbuh gantung siwur ngono Mas. Iki sebloke ning SG ngono Mas ya. Dadi kerandai SG. Ngono lho Mas Udin ya. Iya. Nah iki. Sing mau nggih sito, Bapak ya iki padha. Pak ngarep. Bapak sing nang sor. Oke, berarti sing nang kandang bawah wau jantan iki. Pun Mas lanjut. Gitu ya. Iki anu to, nggih pacek dhewe to gak dijual to? Nggih pacek dhewe ya. Oke, siap. Oke, matur suwun Mas Udin. Nggih. Terima kasih nggih. Mugi-mugi wedhus sing murah-murah undang payu. Amin amin. Nggih, terus nyitak neh iki didol murah neh. Nyetak aku iki. Terus nyitak ndi? Telung dino kas iki. Tapi iki engko metune ya jelas spek ngembrone rezeki le iki engko kira-kira. Amin. Ngono Mas Udin ya. Amin. Oke, seperti itu bolong nggih. Liputan pada hari ini di Mati Mas Udin ada 7 ekor. Untuk harga belum free ongkir Mas Udin tadi ya? Belum free ongkir boleh ya. Untuk alamat kita di Madiun, mau Ngerandu boleh ya, Desa Solo, Jawa Timur. Di tempat metu Mas. Metu. Dan mungkin ada kekurangan dari Marmis Official, banyak kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, salam ngarit, salam semua, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.